Mana Mbak nih? Pemain double itu berarti wah, wah. Oh Nay, nyanyi bareng ya Mbak Nay? Mbak Nay, Nene. Tipe pucat yang ngerti apa kowe ora reti kowe sing tawanti-wanti malah coba saiki kowe menjanji janji cara selalu disemati nangin apa bukti kowe medok terus nongi demi wedoan dia yowis ora apa-apa iso aku bisa
Nai-Nai yang mana Mbak Nana? Terima kasih banyak.